Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng pagian para siswa kelas 9 SMP wonten ing pepanggihan menika badhe ngaturaken materi upacara adat Jawi. Amargi sakmenika para nem-neman para kawula muda boten sami mangertos adat istiadat budaya Jawi mliginipun wonten ing kegiatan panggih utawi temon pramila pramila ing samangke badhe ngaturaken upacara adat Jawi utaminipun kegiatan wonten ing panggih pramila sak menika saderengipun sinau bab adicara panggih rantaman-rantamanipun kawula aturi subscribe, like and share supaya supados panjenengan sedaya boten ketinggalan informasi wonten ing video tutorial menika. Para siswa, pilih adicara panggih menika wonten urutan-urutanipun utawi wonten rantanipun sepindah utawi sepisan inggih menika dipun witi balangan gantal ganten. Kaping kalih inggih menika ngidak tigan lajeng wiji dadi. Sasampunipun menika adicara sinduran lajeng bobot timbang kacar tur dahar kelima katen para siswa samangke badhe dipun andalaken setunggal bobot setunggal. Para siswa sepisan inggih menika adicara balangan gantal ganten. Adicara menika inggih menika temanten kalih balang godhong suruh sing diket utawa ditarani nganggo bolah. Berarti tegese antarané siji lan hijine ini ikatan suci utawi tali suci. Adicara salajengipun inggih menika adicara wiji dadi. Temantan putri arep masuki samparan kakunge nganggo banyu kembang. Sawise temanten kakung gandeng temanten putri kanthi jumeneng ing sandingi. Adicara salajengipun inggih menika sinduran. Menapa tegesipun sinduran inggih menika pengantin kekalih dipun boyong ngangge sindur utawi selendang dening mertua utawi bapake pengantin putri. Bapak ibu nuduhake dalan nuju kabagyan mangun bale wis lan dadi menapa kapindho temanten wis katoko dadi keluarga.
utawi keluarga mbangun Bali Wisma. Selajengipun inggih menika adicara bobot timbang. Inggih menika temanten kekalih lungguh ing pangkon bapake temanten putri. Tegese isih demen adep anak lanang mantu padha gedhene utawa bobote padha antarané anak mantu anake dhewe bobote amarga wis dadi keluargane dhewe. Lajengipun inggih menika upacara kacar kucur. Adicara kacar kucur inggih menika temanten kakung maringi lambang bondo karo penganten putri kanthi cara dicurke ing pangkone teman putri sing isore ditadhai nganggo bebet utawa lambang bondo sing kawak beras kawak sabaringipun nggih kawak-kawak wit receh amargi tegesi aja nganti kecer rejekine tanpa sugih duweni jarwa simbolis wong kakung kudu duwe tanggung jawab kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Selajengipun inggih menika adicara dahar klimah. Tegesipun dahar kemun lan ngunjuk tirta wening yaiku padha dulang lan ngombe bareng siji padha liya sing lambangake temanten kakung utawa temanten kalih arep urip bareng jroning katresnan mbangun Bali Wisma antawisipun penganten kakung lan penganten putri. Lajengipun nggih menika adicara mapak besan. Nggih menika temanten putri mapak besan temanten kakung ing plataran utawa ing panggon sing sampun dicawisake. Lajengipun inggih menika sungkeman pengantin kekalih sujud nyuwun pangestu dumateng tiyang sepuh sepisan bapak lan ibu pengantin putri banjur bapak lan ibu pengantin kakung iki ndadekake tondo bekti anak marang wong tua. Mekaten para siswa munggah jalan usul jawi kangge kelas 9 kanthi materi upacara adat jawi mliginipun adicara panggih. Tak samoni pun para siswa sinau bab adicara panggih. Para siswa kedah saged njlentrehaken rantamanipun kegiatan panggih awit awal ngantos akhir. Kedah saged dipataken kados pundi rantamanipun adicara panggih awit upacara galangan gantel-ganten ngantos paripurna adicara panggih. Kadhen para siswa aturaken sugeng sinau mugi dipun paringi bagas waras pinanggih malih wonten ing carius utawi informasi tanda ibu. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.